Kucing ki mang ngilang nang ndi le? Apa dipakani kok ge eneng? Awan kelayap, bengi kelayap. Dasar kucing. Pus. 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 Pak. Apa neng di? Apa itu rokok nakon lho, Bu? Karo nambahno angin. Bane sing guri gembes. Oh. Saya, Bu. Loh. Neng kolam pemancingan ki jane enek apane le? Bedino kok kudu mancing ae. Cewek. Tenan to. Pokoknya anggere jam-jam ya men iki, wayahe cewek-cewek do mancing. Dek, dewean. Iya, Pak De. Yo coba Dek ngono lho. Mas ngono lho, Dek. Kenalke. Jenengku Sandi Nugraha Natabdi Praja. Pemilik kolam pemancingan iki. Jenengmu siapa, Dek? Maya, Mas. Maya. Jenenge keren. Kayak wonge. Lah mau rene numpak apa, Dek? Numpak sepeda motor. Tapi sepeda motornya tak tuntun. Lan apa, Dek? Bane meledos ya, Mas. Mesake. Yes, Dek. Kok gue tuku ban? Sekarang gue jajan. Sunya, Mas. Yo, podo-podo. Ngomong-ngomong, awakmu wis dibojo burung, Dek? Oh, wis ya, Mas. Tapi ora apa-apa, Dek. Mbah awakmu wis dibojo, apa urung dibojo, aku ora peduli. Sepenting aku iso kenal sampean, aku wis seneng. Kapan-kapan aku nak dolan namamu oleh, Pradit. Iya, Mas. Gak apa-apa. Nah, hubungannya awake dhewe ben luwih dekat. Aku tak njaluk nomor WA-mu ya. Iya, Mas. Nomornya pira, Dik? 085 225 216 788. Aku kok kayak gak asing karo nomor iki. Nomor ini sudah terdaftar di kontak Anda. Lihat kontak. Lak tenan to. Jebule nomor bojoku. Loh. Jebule ngono kuwi ya, Pak. Entukmu bedino pengen lunga mancing ae. Ternyata sampean genit ya. Ora peduli perawan, rondo, bojone wong, mok rayu kabeh. Gayane sok-sokan nyangoni barang. Gone, Detku. Ra iso. Wes, ayo balik. Tuman iki.